iso pong lakok ke wayang papat iso wae nyepelek ke ora kowe menungso ora tatanan sampean sing ora tatanan garek kudune ngerti hei mungsomu ke aku ora kowe aja ngune-une ke kakangku sampean ae dhewe ayo nek wani kowe karo aku garek karo begawan dono nampa kula luput kowe nek kresna namandra kumara lho ora seneng luput nanging kowe nyangkla sanduring tenggak kowe ngino karo begawan dino kowe padha karo garek ngino karo baladewa ora perkara ngino-nginonan sedekan dani rawe menung siapa yang lu malah ngeceh karo begawan turun ngeceh karo baladewa apa-apamu wah yang ngono pancen peparangnya semua mandra kumara kuwi mung pono kawan Petrus sing utusan kakangne nolo garing karo Bagong pancen kepara nyata terus nang cekel kersane sampean sani kepripun kowe bali teng pundi bali nang omahmu kowe ora samboyong Purantawati mboten iso kula tetep kudu mboyong Purantawati kudu padha bali saka negara Durawati ora iso bali-bali piye kok wis nang kesel nyuarake omah genti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus ya. Manus maning jajanan syukur tani bau nih iblis anak walah darah polo kawan ini derajatin lo karek kalau bakal kau ngiwas marah noto manturo Prabu Baladewa kue nyebar lagi marah noto manturo Prabu Baladewa nolo karek orang bali tak gelandang negoro tadi yang ini wangsuk mau mati dulu aku no sasmin tani ngusul jagat wasisan ini bodoro orang aku tuh disik kakang pati udowo ayo ndagake kaget siro kakang pati udowo ngusul biji mangarso mau nengar sani ngusul kakang pati udowo nyawa-nyawa jimat kulo sembahan kulo untuk mati yo podo prapteng delahan gusti kulo hinggang sinu ning Dorowati menawi batu kondangu datang pisuanipun ing abdi kepatian sangat tanda dosaken kuatir raos ing manahipun ing abdi kepatian mboten montro-montro pindoron salomba pinanjering alun-alun kemitraan saruk maras nampi timbalan paduka gusti kula ingkang sinuhun ing Dorowati kepareng hamba barone ingkang sejati sinuhun wonten dawuh menapa dene terwaca anggen paduka nimbali dateng suwanipun ing abdipun Patih Udawa kakang Patih Udawa wonten timbalan kadiparan gonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Dorowati kakang Patih Udawa murudyake matur marang panjenengan ingsun kakang Udawa gusti kula sembahan kula menawi paduka miji babakan tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seka kapiak karo luhuring nusa bangsa tuwinegari ing Dorowati medhaipun prabi perjurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen lakri dening ngaprak sawan jiwanji projo paduka katemping para muka mboten badhe anggep kunco paduka gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwiji semban kula kakang Patih Udawa ya ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna ngliru ngadhep ngarsaning ingsun kakang Patih Udawa sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk ngersa paduka gusti kula ingkang sinuwun ing Dorowati ingsun tampa tiba padha-padha kakang Patih Udawa diwiji sesembahan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan apa dene sira Dimas Haryo Setyaki prayogakna ngira ngadhep ngarsanipun kakang Yayi Garba Ruci tansah pinaringan kawidadan nderek sami kula sawanipun ingkang rayipun Setyaki Gaga Prabu namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang rayi kunjung ngersa paduka Kanjeng Gaga Prabu jimat sembahan kula Gaga Prabu pengayoman kula ing Dorowati Setyaki ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestunipun kakang tampanana kula bendika jimat paribe dayana ing kasantosan Gaga Prabu ing Dorowati nun mangke
dereng sawetawis dangu rawu paduka bapa Premban Durna miwah kangka Prabi Mandura. Nuwun sewu Premban, kepareng kula ngaturaken pasegan mono krami kunjuk ngeso paduka bapa Durna. Sesemban kula ing suka lima bapa Premban Durna ing suka lima. Oh, astaka swala sila berdoba swalu gembel semorante semorante hawela hawela. Kula nuwun inggih, Ger. Sampun kula tampi asok pasekanipun paduka anak Prabi Ndarawati. Ingin tumanduk dateng bapa ing suka lima. Akarya bombong raos ing manahipun ingkang bapa ing suka lima, Ger. Napa kepareng ingkang bapa ngaturaken Pudya astutinipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabi Ndarawati, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Bapa Premban, kula tampi akarya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekcakno anggen jengandika lenggah. Kula nenten, Ger, sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing suka lima. Titik kelenggan sak mangke wonten Brojing Dwaraka, anak Prabi Ndarawati. Miwah Koko Prabu Baladewa, sarapu paduka Kanjeng Koko Prabu, katuran karo harjan terdak paduka wonten Brojing Dwaraka Koko Prabu. Jagat wasisan iku Bathara Wayapta, jagat Patik Indra Jaladewaku. Yo, Kresna. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula praptaning pun kakang ning Brojing Dwaraka. Durga mendhak kala sirna. Mung kepareng apun kakang ngaturake salam taklimipun kakang kunjuk ngersani gayi Prabu Kresna ing Dwarawati. Yai Prabu kadhangku ing Dwaraka. Kula cancang pucaking wani dumawaing wijang. Urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging neraka jiwanan. Koko Prabu, mboten langkung kasekcakno anggen jeng ngandika lenggah. Yai Prabu Dwarawati kaya wis ora kurang prayoga praptanipun kakang ning Brojing Dwaraka dina samengko iki. Yai Prabu Kresna. Nun mangapunten. Saestu adamel kagiyat gugup raos ing manahipun ingkang putra ing Dwarawati bapa Premban. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan bapa Buyan. Upami alit utusan santri ing Sukalima bilih kelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten Brojing Dwaraka. Saestu kula ngedhang rakit rata manik obro ing linangsing jong banunji. Kinarya petuk paduka bapa Premban Durna. Soha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka bapa Durna. Kacina tandha bektinipun ingkang putra tumrapi sesemban kula ing suka lima bapa Premban Durna. Bapa Premban ing suka lima. Kula nuwun sewu, Ger. Nadyan nembe kawiyos sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ingkang bapa ing suka lima. Persasat kadidene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging nuwun sewu lho, Ger. Tau-tau pacara kaprajaning kemekaten menika kala wau mboten sakrepipun wani paduka pisungsungaken dhateng bapa ing suka lima. Krana menapa, Ger? Nadyan papan kula menika wonten ing suka lima, kula menika ngiyup sandha pepadanipun anak Prabu Duryudana. Nanging mendhak-mendhak ing bapa sowan dhateng negari Ndarawati menika tanpa beda pangraos kula kados wangsul dhateng pertapan suka lima. Mila sak mangsa benjang rayu wonten wekdal ing kemirunggan, anak Prabu Ndarawati sak kula wangsa kepareng tedhak wonten ing pertapan Sukalima. Kula nuwun sewu, Ger. Kancana jiga kelawan pekewuh Durga Masa Nggarunggi. Sukalima kareng kuwa kados dene Ndarawati, anak Prabu Kresna. Anak Prabu Ndarawati, Ger. Matur sembah sewu nuwun ing tanpa pepindhan Bapa Durna. Dene mekaten ya sing pangandika paduka. Masa mangke gandeng sampun katingal sekeca tuwe nasu ingkang dadi napas asat ingkang dados riwe tumunten ingkang ngrayi utawi ingkang putra ing Ndarawati cumadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dene paduka bapa Durna keparang rawuh wonten ing Brojing Ndarawati menawi keparang kawedhari ingkang kathah tumunten ngababarna nanging menawi wadita menaping para kadang sentana monggo bapa. Kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Ndarawati pun Kresna ing Dwaraka bapa Premban Durna. Matur sanget kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan, Ger. Estunipun wale-wale menapa? Semanipun ingkang bapa ing Sukalima kadherekaken anak Prabu Baladewa menika. Nuwun sewu, bidal kula menika mboten saking pertapan Sukalima. Namung mligi sowan dhateng kasempurnan anak Prabu Ndarawati. Menika sowan utawi bidal saking negari Ngastina. Menapa to sababipun dene kula bidal saking negari Ngastina malah kinantenan dening anak Prabu Baladewa wonten sungkul lanang penggalih lan nyuwun murba wasisa paduka anak Prabu keparang ora dimingset anggen kula ngabiyantara
supados samangke ra dicetok anggen paduka nampi aturipun ing bapa ing saka lima menika ngger anak Prabu Ndarawati. Kula sumanggaken dhateng paduka bapa Penemban Durna sumangga Purbawaso menasto paduka bapa Penemban Durna keparang ambabaran ingkang sejati. Kula nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka bapa Penemban Durna ing saka lima bapa Penemban. Sejatosipun mengaten Gongger. Sampun kula aturaken ing ajeng bilih bidhalipun ingkang bapa ing saka lima menika mboten saking pertapan. Namung bidhal saking negari Ngastina krana nalika semanten kula tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget raosimanipun ingkang bapa ing saka lima dene kula tinimbalan sowan kersanipun anak Prabu Joko Pitana ing Ngastina. Tumunten kula nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana bilih samangke kula kadhawuhan supados sowan wonten negari Ndarawati mbuktekaken dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat persasat jagat menika ngantos kebrebeken dhateng ngumandhangipun Projeng Ndarawati menapa para saestu bilih paduka anak Prabu menika anggadhahi putra putri wujudipun sekar ingkang nedheng ambabar gandha arum ingkang dipun kersaken Bapa Durna kados pundi tegesipun sekar ingkang ambabar gandha arum menika lha nuwun sewu lho Ger. Wujudipun putri ingkang nedheng mekar tegesipun sampun ngancik dewasa kathah para nalindra nerpati, para senopati, para satriya brahmana ingkang kayungyun satemah kepengin amengku garwa dhateng putra paduka. Kula nuwun sewu, kabar menika menapa para saestu? Yo, Kresna. Malah aku iki menika dadi saksi tuma bakal pangandikane Bapa Durna kunjung saing Yayi Prabu Ndarawati. Apa pancen kepara nyata yen to Yayi Prabu Kresna kuwi kagungan putra ingkang dina samengko wujuding kembang ingkang mapan ana ing Taman Nagara Ndarawati ingkang ri klungguhan samengko nedheng ambabar gandha arum wekasan akeh wong kang padha kepengin methik marang kembar mau. Kabar mau pancen kepara nyata Kresna jagat wasisane Ubadara wayah nurut jagat nuwun sewu Bapa Penemban Koko Prabu nggih mremeng dados pangandika paduka Bapa Durna menika kepara saestu. Inggih menika anak kula pun Purantawati ing titik lenggan mangke akarya hujating jagat sateman negari Ndarawati niku persasat kathah para nalindra para satriya ingkang kepengin namengku garwa dhateng atmaja kula nanging dumugi sapriki dereng wonten satunggal kemawon ingkang rumajong sarta anocoki dhateng manahipun anak kula pun Purantawati. Ah lah menawi ngaten cocok cocok namanya ngendikanipun anak Prabu Duryudana bilih kula nuwun sewu Ger sampun wonten setunggal candra menika wayah kula Penesmana Mandra Kumara menika kula nuwun sewu gandrung-gandrung kalian pun Purantawati tumunten anak Prabu Duryudana miji dhateng piswanipun ingkang bapa ing saka lima supados kula menika kepareng nglamar dhateng putra putri paduka pun Purantawati kula boyong wonten negari Ngastina ingkang wigatosipun badhe kula dhawuhaken kalian wayah kula Penesmana Mandra Kumara. Mila Ger, sampun terwaca bilih sawanipun ing bapa ing saka lima menika angebun-bun jangan jejawah sonten ing wigati nedhi amboyong dhateng putra putri paduka pun Purantawati. Kula trimesaken dhateng Lesmana Ger, mesaken Lesmana menika nadyan putra Nalindra nanging Lesmana menika kedunungan sebel sial. Lesmana menika kedunungan sebel sial tegesipun mboten nate pikantuk nugrahing Hyang Mahanasa ketitik nadyan Lesmana menika putra Nalindra Ngastina Prabu Duryudana Nalindra ingkang sugih bandha bandhu sugih brana pices Nalindra ingkang ababala raja ibaratipun ewadene kagungan putra kemawon lah kok nasibipun kang kados mekaten menika cobita kula trimi nggalih badhe dhawuhipun pergiwa kalah kalian Gatotkaca badhe dhawuhipun pergiwati kalah kalian pun Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu pendak-pendak badhe dhawuh kemawon gagar wigarta antuk karya. Lesmana menika nadyan putra Nalindra wong salwangsul kula aturaken piyambakipun menika nuwun sewu ibaratipun kaya dene wong lanang sing ora payu rabi. Inggih Bapa Penemban. Lesmana menika kok sampun malih kok jangka putra Nalindra. Sampun malih kok jangka putra Ratu Atmajaning Brahmana. Oh, namung badhe nyenengi bakul mie ayam merah lakon kok, Ger. Menika Lesmana. Tegesipun Lesmana menika nadyan putra Nalindra ning kedurungan sebel sial mila.
kula nuwun nganti sangen paduka anak Prabu keparenga sak mangke ambe bantu dateng mbot repotipun anak Prabu Duryudana keparenga ing putra pun Dewi Purantawati menika kula bayang wonten negari Ngastina badhe kula dhawuhaken kalih wayah kula pun semana mandra kumara mbok menawi sak mangke sageta tetamba tumrapipun semana anggenipun nandhang wuyung menika ngger Kresna kula wonten dhawuh kok Prabu ora jeneng pun kakang rubu-rubu gedhang marang pangendikane Bapa Duna babar pisan ora nanging lamun siadine murupi kanane anakmu Lesmana Mandra Kumara ing Ngastina wah ora montro-montrat mojo nalindro ya bener akeh wong tuwa kang padha ngandhakake piyai sepuh padha ngendikake wong gandrung kuwi persasat bambung turut melurung nganti ora eling Purwadusina akeh-akehe pancen kaya mengkono nanging ora kaya Lesmana sak gedhagan iki nggone bambung malah semune kaya dudu putra nalindro kaya wong edan ning tengah dalan pendak-pendak gandrung apa sing ditemoni apa ora mesake kanan kang kaya mengkono kuwi ora jeneng ora perkara Lesmana dhewe sing nandhang wirang nanging uga ngembet marang asmane Kyai Prabu Duryudana mula yayi ndak jaluk kanthi banget junjungan derajating ratu Ngastina ya kadhang Kyai Prabu Duryudana dawuhna anakmu wadon lawan Lesmana Mandra Kumara kanthi cara mengkono anakmu ora bakal tiba ning Padasuri nanging bakal tiba ning Kasur Babut lire samangsa Kyai Prabu Duryudana kuwi bakal lengser ke Prabon mestine Lesmana iki bakal gumanti ke Prabon sak ora-orane yen to putramu Purantawati kuwi dadi garwane Lesmana mesti wae sesuk bakal dadi Prameswari negara Ngastina lho menika lho nggih angel lho kagungan putra putri ingkang cinadang kados Prameswari menika mboten saben tiyang menika nampi kanugrahan mila samangke monggo sampun ngantos wonten raos Dirgama Sangga Runggi walang ati salebeting penggalih paduka anak Prabu Ndarawati pemarang-amaring akan ke putra pun Purantawati badhe kula boyong sampun kula cawisaken jumpana joli-jolan jrumpung gandung lan sak piturutipun kinarya pamboyong ing pinanganten putri jagat masih saning botor wayang lur jagat nyun mangapunten Bapa Duna perkawis menika mboten perkawis ingkang gampil namun tumrap kula menika perkawis ingkang rungsit lan rumpil lho rungsit lan rumpil tegesipun kados pundi kula nuwun sewu kula menika jejeripun tiyang sepuh nadyan anak kula menika badhe bangun miturut dhateng dawuhipun tiyang sepuh upamiya kula menika nampi pangaringipun Bapa Durna kula sarujuk nanging anak kula mboten matuk tuwin mboten linambaran raos tresna menika ngibaratipun wonten tetembungan ana temanten sepasar bubar menika mangke mboten prayogi langkung-langkung menawi anak kula menika cocok utawi matuk kan pun Lesmana mongko kula mambengi keparingipun Bapa Durna menika mangke ugi mboten badhe saged kelampahan amargi nun sewu Premban miturut ingkang putring Ndarawati petanganipun tiyang badhe nglampahi salaki rabi menika gegaranipun namung tresna jaran ngibaratipun tiyang keplok menika mboten kok asta setunggal nanging asta kalih temanten kakung lan putri sami-sami tresnanipun mengatakan ya milo kata ingin sama nyebataken dasaring tiang badhe mangun bali wismo meniko wong ten setunggal seneng ongko luru kenceng ongko telu kepareng ongko papat wilujeng seneng kenceng kepareng lan wilujeng meniko tegesipun kados pundi menawi wonten negari Ndarawati meniko tasih dipun agem seneng gegaranipun tiang rabi meniko namung raos tresno utawi seneng sabab tumrap kula menawi gegaranipun tiyang mangun bali wisma menika tanpa linambaran raos seneng utawi raos tresna menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun ingkang angka kalih kenceng ingkang kenceng menapanipun ingkang kenceng menika tekadipun oh tekadipun inggih kasinggihan mekaten sabab tiyang mangun bali wisma menika kedah sampun wantun nyebat sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen nenteng padha dicangking amargi sasampunipun napaki bali wisma menika kala wau badhe dhateng pacoban pacobaning gesang ingkang dipun paringaken dening Gusti Kang Maha Kawasa mila menawi mboten kenceng tekadipun menika mangke kekalihipun menika sampun kepareng badhe nglampahi salaki rabi tiang sepuhipun ugi sarujuk tiang sepuh temanten kakung lan tiang sepuh temanten putri sabab tiang mangun bali wisma menika mboten kok njodhokaken awak piyambak nanging uga njodhokaken sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih menika tiang bangun bali wisma
wonten ingkang pungkasan inggih menika wilujeng. Mboten kitang namung sarwa ringkes kedadipun wilujengi dipun sekseaken dhateng tangga tepalih sedherek sedayanipun kedah rawuh kanthi tata upacara adat budaya ingin dipun lenggahi piyambak-piyambak menika wilujeng. Dados tumrap kula tiyang mangun bali wisma menika mboten nagahan kesusu kaselak mangke mindha mboten prayoga kedadosanipun. Oh inggih menika sae, menika sae. Nanging nuwun sewu menawi tumrap saka lima petangan kados mekaten menika mboten dipun agem. Mboten dipun agem mboten nggih. Sabab nuwun sewu, desa Mawacara negara Mawatata, petangan saka lima menika wonten piyambak. Petangan saka lima menika tiyang badhe nglampahi rabi menika, kula nuwun sewu namung dipun etang ingkang disebut Pancasuda. Pancasuda inggih nggih. Pancasuda menika nuwun sewu dinten kelahiranipun temanten kakung, dina pasarane menika dipun jumlahaken kalian dina kelahirane temanten putri. Lajeng dipun suda 5. Menawi dipun suda 5 menika mangke tirah setunggal menika tegesipun sampun ngantos dipun lampahi rabi mergi menika mangke badhe pegat pati. Tegesipun durung tetenggone mangon balai wisma wis dadi duda utawa randa. Menika mboten sae. Mekaten Bapak Tunung menika malah kula nembe ngertos. Ah, menika ngaten menika tegesipun tukar kawruh. Panjenengan paring kawruh babagan kenceng keparang seneng lan wilujeng menika kala wau. Kula ngaturi kawruh kula ingkang wis nebut Pancasuda. Lajeng menawi tirah kalih loro menika tegesipun jodho. Tegesipun jodho menika kula nun sewu menggok ya ngemplok obah ya mamah. Ngene bali mangun bali wisma bakal apik lan becik nganti tekan kaken-kaken ninen-ninen momong karo anak putu. Menawi tiba telu, telu menika wahyu. Wahyu menika sae. Menawi panjenenganipun jodhoaken petanganipun tiyang mangun bali wisma menawi tiba 3 utawi 3. Menika sae, Nger. Menika tegesipun badhe bebakulan ya laris, badhe menapa-menapa tempu dipun ayomi dhateng panguwasaning Dat Kamur Wengdat. Menawi dawah papat, papat menika ugi sinebut pegat. Ning ora pegat pati, ana sing pegat rejekine. Ana sing pegat ora duwe anak lan turun sak piturute. Menika petanganipun menawi saka 5. Mekaten nggih, Nger. Monggo lairipun Lesmana kanen lairipun Prantawati menika sampun kula etang menika sampun cocok. Dawahipun kalih. Lho, Bapak Durna menapa ngertos lairipun anak kula? Sampun ngertos, Gan. Mawi paningal batos. Rebo Wage to. Lho kok cocok, Bapak? Ah, kula menika pendhita ampun dianggep om piye-piye. Pendhita ampun disepelekke kula menika. Rebo Wage, Rebo 3. Wage menika 9. Lajeng Lesmana Mandra kumpara menika Jumat Pahing. Nuwun sewu Bapak Duno. Wage kalih pahing menika biasanipun mboten cocok. Menika ora rumiyin. Sakmenika cocok-cocoke mawon, kan. Pahing jodhoke wage ya apik, pon jodhoke legi ya apik. Legi dinaik pahing ya dadine mesti ya enak. Ngaten. Inggih, dados Lesmana kalih Prantawati menika tumrap kula sampun matuk, sampun gathuk. Menawi kula jumlah menika wontenipun mai boten kletu 17. 17 menika dipun suda gangsal menika turahipun kalih, tegesipun loro, tegesipun jodho. Lho, menapa boten elok? Lesmana kanen putra Suratati menika sampun jodho, menggok ngemplok obah mamah. Oh, menawi cara kula benjang menapa malih panjenengan badhe muktekaken dhateng kang putra pun Prantawati, menapa menawi boten sak menika, Nger? Monggo. Dinten menika badhe kula boyong wonten negari Ngastina. Upami ya wonten pangandika paduka. Handuwa kepanipun Bapak ing Soko 5. Dasaripun menapa lan wonten pangandika menapa malih kula nedya cumadong dawuh kanthiipun anak Prabu Kresna ing Darawati Nger. Thank you.
Bathara Wayapura jagat Kawa Prabu. Nggih. Dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda pangandikanipun Bapa Durna menika mboten mangling kadosowanipun Panakawan Gareng kalian Bagong ingkang sowan wonten negari Ndarawati Kawa Prabu. Jagat Wasisaning Bathara Kresna kula wonten timbalane ngadhawu. Yen ajeng dikapakno wae. Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta, padha karo Panakawan negara ing Ndarawati. Mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndarawati. Kresna timbalono, apa wigatine Panakawan sakarone dene suwanana praja ing Ndarawati? Kaka Prabu lenggah ingkang langkung mrayogi, kula badhe andangu dhateng suwanipun Panakawan kekalih. Yo. Kresna kaya wis ora kurang kepenak prakataningipun Kakang. Panakawan Gareng padha rarja sapraptamu Panakawan ning Prajing Ndarawati Nala Gareng. Nun amit pasang kaliman tabik tinebihna ing ladone dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk. Kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi Nala Gareng kunjuk kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati. Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ya, Nala Gareng ingsun tampa. Akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan Batur Drajate. Nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati. Prayoga nunggun mulungguh sampun mboten kirang prayoga ingkang kula ngabiyantun kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nala Gareng. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Nun amit pasang kaliman tabet tinebet ing dene dumawae tawang-tawang. Kowe iki ngopo e, Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dhewe-dhewe. Linepane ing tulak manu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun. Matur sembah nuwun pangestune ingsun tampan ana Panakawan. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan paring pangestu paduka amewahana kabejaning gesang kula sinuwun. Iya Panakawan Bagong prayogana sampun mboten kirang prayogi. Nala Gareng kowe padha rancu sapraptamu Nala Gareng kados Penemban Durna. Iya. Aku bendaramu Soka Lima Penemban Durna. Lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Ndarawati. Bekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Nun nggih, sanget anggen kawitatosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha rancu sapraptamu Panakawan. Menika kados Penemban Duran Durna. Penemban Durna. Iya. Rawuh wonten mriki. Ya wis sawetara ana wigati yang bakal tak aturake marang anak Prabu Ndarawati. Weh lah syukur. Keng garwa mboten derek. Ora. Mbok dijak. Asa ora tau takjak, bojoku ora tau takjak. Mriki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Sing apik nek omong ora. Karang kula niku gumun napa riyen sampean niku mboten derek wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora sang dadak werna-werna. Kabeh iki menggung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas marang kewajibanku. Oh nggih, nggih. Bukti kula nggih Penemban. Iya ya tak tampa. Pangestuku ya Bagong. Nun nggih. Sanget anggen kawi ndadosaken jimat paripe. Panakawan Gareng padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur. Ya tak tampa. Bagong padha slamet. Nun nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kanca nggih, Den. Ya. Pangestuku tampan ana. Kula pun dhe nggih jimat paripe ndara ning kasantosan Gareng Bathara Harja. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Gareng Bathara Harja. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku ya Gareng. Nun nggih. Bagong Bathara Harja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Ya, pangestuku tampan ana. Nun nggih, sanget anggen kang dadosaken jimat. Wah.
piyai semene kok ming pengestu tok. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya Reng. Anggepmu jur arep dikeki apa ning kraton kok padake. Nolo Gareng, wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget ngene iki. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Engkang sepasin. Sepisan, sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumangga ming mambekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Malih, malih menapa sowan kula menika mboten saking pikan jengan kula piyambak. Coba ceket. Kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ing sinuwun Darawati enggal priksa. Menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten garing Darawati? Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, Gareng? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kula wargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Loro ngono wae. Nggih. Sakit. Loro apa petruk? Wah, wis mboten ngerti. Dipriksake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tengken dukun ya ora mari-mari, dirawuhke para brahmana sewa sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo petruk niku meneng ngateng-ngateng teng amben ora ubah ora napa-napa. Matane kedap-kedip. Nyawang usuk. Lah terus petruk kanane saiki piye? Wah, wis mengkari esuk pas sore. Petruk loro tenan lho Gareng. Lara tenan apa dikira ngapusi? Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah, sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi petruk. Bareng kula tangisi kali Bagong, petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus obo kali kula jukune segoreng. Ya kula jukuke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temal-temal mongko ora nganggo lawuh mung segotok diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus omong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong kuwi ya iso napa persambatku? Aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagah sapa to, Truk? Wong ya kowe iki mung wong kere, kowe iki ming batur, kowe iki ming abdi. Upama duwe gegayuhan ki ya dicunduki karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu bulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge mulo ndek gegayuhan iki dicundhukke karo kekuatan ora usah dadak mikir sing abot-abot lho ngaten niku terus Petruk heeh Kang aku arep mikir abot ning aku iki iki ming netepi karo sing wis nate dingendikake lah sing ngendika sapa Petruk terus matur sing ngendika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna lho aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot crita kula dereng rampung apa sinuwun Prabu Ndara Kresna tahu tate ngendika karo kowe tahu jaman apa jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustakaweni nalika semana aku sing senemake pustaka Jamus Klimasada sinuwun Darawati tahu tate paring dawuh karo aku sapa sing senemake pustaka Jamus Klimasada nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing isa ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lel awake lemes ora duwe daya niku mikir pengendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu.
Nalindra menika sabda Brahmana Raja sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng Drancang Seta ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pengendika sampeyan Petra. Lah niki Petra niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndrawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petra terus lara. Larane Petra meng digateke karo sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo sinuwun Prabu Ndrawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora tekes sampeyan mentala nyumurupi patine Petra. Monggo Petra wis omong kali kula, Reng. Kowe neng ngono negara Ndrawati. Terus kowe matur bab janjine sinuwun Kresna. Nek sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petra iki mengko tekaning pati, anuwun sewu panjenengane sinuwun Ndrawati tegese utang nyawa karo Nala Gareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampean ora netepati janji sing pun panate pengendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati ateges sinuwun Ndrawati utang nyawa karo Nala Gareng. Kantrimaning Nala Gareng arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kula kira ning nek kula bumi angus negara Ndrawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong. Iya toreng le sumbar ki ora. Bumi angus negara Ndrawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanan e le omong mencla-mencleng. Mboten nganti sak siling bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Ndrawati mesti badhe kula osak asik. Kula damel basa bosa. Bosa basa, bosa basa. Pun cekap semanten atur kula. Kemareng kula anengga dateng sabdatama paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nala Gareng wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk dun nalika semana. Lah niku tegese netepi dateng kalalingganipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun Ndrawati ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa sinuwun? Bapa penemban Durna rawuh mrene iki uga bakal kepengin boyong lawan anakku Purantawati. Lo. Niki iya Nala Gareng. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nala Gareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu, Sunda. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Loh, bab sampean ajeng maringake ing putra katur Begawan Durna ajeng dilidhapke karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Loh, aku wong tuwa. Wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu isa napake kamuktene anak. Kudu isa napake kamuktene anak. Iya Nala Gareng. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa menika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti ke prabuning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentir. Napa sampeyan mentala? Putra putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuh karo wong lanang sing rada kendhir. Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu, persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngengmutaken.
Neng mau semantan panjenengan badhe maringaken monggo monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndarawati menika blereng dateng Kamukten, neng ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo Kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe dijawab karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku estu kula mboten goro. Neng menawi dipun rabi kalian Petro. Lho Petro menika mung wong batur gedhi bal 17. Petro niku mung ponakawan. Ning apa kabagyane lahir batin menika diukur karo akeh brana picis mboten. Kabagyane wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing ngokean brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudhar. Ning nuwun sewu, Petro nika wonge an ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan, mula uripe ayem. Wong uripe ayem niku awake lemu. Ngaten. Nenek sampeyan maringake dateng Sinom Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arep ing putra menika saba utawi lenggah wonten ing Gorong Ngastina, lungguh kursi apik. Nganggo gelang anti ting krompyang. Nganggo jarik ngibarate blebekan emas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah. Bar niku mboten nonton. Sapa sing kapitunan? Ya, ngoten niku carane ngitung. Ampun sembrono. Ning nek karo Petro, Petro niku urip teng desa. Wong desa niku uripe tentrem, ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan mingkari jupuk ning lumbung parine ditata tirik-tirik arep jangan apa-apa mingkari sobo Tegal mongko tandurane ijo-ijo lho mangan bakwan nyemplung ning kebon Lombok bakwane telu lombohe 40 niku ya iso kelakon pengen kobis kari nggawa godhokan wedang nggawa ning kebon kobise diris ning kebon lho napa ora gleleh wah Petro niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggalekake babrana picis diparingke kali Begawan Turna, ning batin lara. Nek sampeyan ngrembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mang paringke Petro. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mormisah. Tegese mormisah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekake setunggal menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lahir numpuk brana picis ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kosok baline duwe kabagyan batin mesti kabagyaning lahir bakal sumanding. Niku sing disebut mormisah. Mengkono nalika kareng nggih. Ning nggih gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo paringke kula monggo. Paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir, monggo. Paringke Nala Gareng netepi dhateng perjanji, panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula, Petro, arep ora patek sugih, ning ya kok seneng atine. Niku pilihan, angel sinuwun, angel. Tulun sewu angel. Kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringi Begawan Durna, monggo mboten napa-napa. Kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petro, Petro cetha tekaning pati nglalu mergo ora kelakon dawuh karo putramu. Mboten napa-napa. Kula kelangan adi mboten napa-napa. Niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean, kula ancam Petro nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu. Oh, tenan yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Kula seksake kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi padhang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yen perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik legane atiku. Thank you.
manyar-manyar. Duneng dungkul wono dadi alasan dadi wono. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan lho Gareng. Ing atase kowe men derajat ing ponokawan gedibal 27 wong arek nyolok mripat. Kowe iki men batur. Lah kok langap-langap drewi kaya glocokan. Nyerwetek kaya becek sepun Bapak Tegalan ucapmu barat. Wah, nesu e, Kang. Wani ra sawati. Durna to. Nah, wani ra sawati. Nek kira-kira ngamuk tak keburuane watu ndase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kembian kok. Nuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku? Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula ecehi? Putu kula Suwana Mandra kumara. Kowe tak anggap wong kenthir, tak anggap wong edan, tak anggap wong kocrok. Kowe putra Nalendra Nala Garing ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, kenthir napa mboten? Lho, haah, ning ra ora perlu diomongake. Lah, tegese sampeyan wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andake abang, nek nyatane biru ya kula kandake biru, napa wontene? Kula mung kepengin ngiman karo putrane Ndara Kresna, Dewi Prantawati aja nganti didhaup karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nolo Gareng. Nolo Gareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajat ing Batul Gedibal Witulungkur. Kowe nyolok mripat ing Balandewa. Kowe nginung karo anak Rusmana Mandra Kumara. Eh, Mas. Ora kerubutan. Madirana reng. Ya ya ya. Kandangane iki. Iso apa nglakoke wayang papan? Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Hei, mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampe nae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo pegawan Durna. Napa kula luput kowe nek Kresna Mandra kumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo Gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngece karo Begawan Dina, ngece karo Baladewa. Apa abamu? Wah, yen ngono pancen peparange Resmana Mandra kumara kuwi mung pono kawan. Petro sing utusan kakangne Nala Gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nek kersane sampean saniki pripun? Kowe bali, bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe ora sah mboyong Purantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali-bali piye? Wah, wis eren kesel e suarake omahmu. Agenti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing gede-gede sing kok kadadane ing Begawan Durna menang Boyong Purantawati. Oke, oke. Oke. Kono wis nantang urung gong, urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna wil. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke gon aku. Sopo sing cilik gedene iso ngukul dadi Baladewa. Menang boyong. Ya kuwi Dewi Prantawati. Oke, oke, tak tandangi, tak tandangi. Semono kuwi aku ya arep ngetokke sayembara. Sayembara mopo? Sopo sing iso nglangkai batange Gareng? Lho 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 lho. Iki kok batangku iki piye iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu melocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Tutune ngene, papane wong neter kadetean. Tutune ngene, papane wong. Ayo, metu jom, metu jom, metu jom. Bareng kabeh aja nganti wong ngene. Thank you.
Kresna Sinayeng manggulung mintunaken. Mintunaken dewi kramanira kang kumitraning asta. Kang mitraning asta aneng asta. Setyaki, wonten dibalan. Kok banjur ngangsek nggon musuhan? Gusti Prabu. Iye. Nyuwun dipalilah. Dipalilah apa? Keparengku kula badhe ngrencangi dhateng Nalagaring lan Mbakgung. Mesaken ing atasipun para kawan badhe dipun pulosara dening para sata Kurawa. Setyaki, wonten dibalan. Ingsun ora ngeparengake, Gusti Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung apal kados pundi? Nadyan ngrebda lan gedhabiah cacahe para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedhabiah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tegesipun 100 cacahe Kurawa kaengko nek nganti iso gawe babak kulite Nalagaring apa dene Bagong. Wis to. Aku tak mudhun saka dampar. Gusti Prabu menika sampun sembrono. Garing Bagong menika kekiyatanipun sepinten? Inggih, Dyoji. Kula namung badhe melani dhateng pun Garing lan Bagong. Wis to, kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mekaten. Mung wawat-awatana wae Nalagaring lan Bagong. Sira kadhangku entuk ngewangi karo panakawan sak karone, lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Inggih, nislaken dawuh. Ngono ya Setyaki, mriki nislaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budhal kang padha sibo. Jeneng ingsun aja nanting kelawan atmajaku Purantawati munggo kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki nunun isa kendhau nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sikropala kang tumingal prang campo samyo batali lerdate dileting koto dan nyangkung manguncang niti benjang sangat cimicil lati nyongetali wuwus. Oh.
pripun ngabari dene sampeyan kok malah metu jobong lumpuke para sata Kurawa. Pripun merban? Angsal damel kula mboten boyong putri Ndorowati lho ingkang putra ing Banjar Jungguh. Undur sasana nungsung pawarta lho. Pripun? Lesmana kelakon dhaup menapa mboten? Kula nyadhong dhawuh Bapak Merban. Nadyan kemputra pun Surtayu cemadhong dhawuh Bapak Merban. Nadyan kula pun Karta Marmut cemadhong dhawuh. Kula pun Swatama cemadhong dhawuh Merban. Pripun, Mbah? Itu gawe nyapa mboten? Akhiripun sampeyan lambat dhateng pun kula tawati badhe kajauh paket kalian pun Leswana mandhela kumala. Itu dawel menapa mboten Merban? Nuwun sewu Dipati. Nggih, Kakang Durna pripun? Niki kula upamake kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten? Sowan kula ngarep Anak Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujur anusuli. Sowanipun Panakawan Ala Garing lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara, jarine Anak Prabu Ndorowati tau tate paring pangandikan sapa sing iso balekake pustaka jaman limasada. Yen wadon diaku putra, yen lanang dipek mantu lho menika ingkang dadosaken perkawis. Tumule dados gegeran wonten ing parepatan negari Ndorowati. Antawisipun kula kalih Ala Garing, Anak Prabu Baladewa kalih Bagong. Wah, wis boten katen-katenan. Tumule Ala Garing kalih Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus Anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumule kula nglampahaken para sata kura menika ing wigati dursasana. Pripun, Perban? Iki Bagong karo Garing tekan ngene. Undurna jale, yen ora iso tak undurke rangketen tangane. Krincungen sikile. Iki ngestakaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Ala Garing kalah karo Bagong, oh, Lesmana anakmu gak bakal jawab karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestakaken. Nggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki ngapa dursasana? Wis sago kok isih cengenges-cengenges. Heh, lur mawonten sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mergi kula ngertos Garing niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kurawa mboten wonten sing wangsulan niku mergo Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali Garing kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Loh, Garing ki mung para kawan Bagong mung ana kang wedi sing diwedeni apane? Oh, sampeyan mboten ngerti kok. Kitae pancen mung para kawan loro saudon telu saurupane nun sewu nika anake Semar. Monggo Semar niku dewa ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong sawangsul kula tak takon kali panjenengan Bapak Merban. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu para kawan loro siji Petruk loro Garing telu Bagong. Wis dadi pancakara ning ora tau iso menang lah kok mengene iki ajeng dibaleni. Mungkin kairagan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakale doting penyonyo sirahe doting penjoto. Kurang-kurang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampeyan niku menak-enak paring dawuh. Dur, nun. Dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke Anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus ripun, mangkato ya le ora ketang saubengan rombongan mangkato. Sirnakno yen perlu bandanen. Ala Garing karo Bagong mengko men bisa lulus nggone Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man, janji apa? Kowe ora ketang klungsu-klungsu nek meludu. Ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih, ayo Le. Nyekel Garing karo Bagong. Ora sadha wedi, ora sadha walang ati pikire. Sing tetek tanggo-tanggon, pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine Surtayu wonten timbalan Kartamarma wonten dawuh.
suwata mangkat to lho iki ngestaken dawuh pamit paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkat iki. Wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratendo wisanggeni moyo Wisnu Pratendo Kurawa wis dambyak-dambyak lho rek. Ayo aku yo ngerti. Ya minta pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kok wani nantang karo Begawan Durna, aku kok ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu. Tangi kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut. Lanjut tekesi gelut karo Kurawa. Mangane mulai ora entuk kabar Petrong lalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petro, Petro krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petro bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya, iya. Ha iya. Wis ora iso urip ya ora iso. Piye-piye? Nek mundur kok kayane ya isin ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petro ngene wae rek pokoke tanggung loro gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa ya wis pokoke kudu tak ajepi sapa sing mbelani Baladewa tetep tak katutke dosane semono kok kowe kebacut nantang Durna aku rada enceng Durna ki lawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Mulai nganti Baladewa nesu, Bagong marang jajalan sekretare bola, ora minggat glandang nenggala. Modar aku. Eh, abot aku to resikone. Ha iya. Ha iya. Mula kene wae saiki didum. Do piye? Kowe mungsuh Kurawa, mulai nek Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku, heeh. Kurawa 100 ki tanding aku ora masalah. Bagi cilik ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani tak ndelok kaya ngopo kadadean ning Nala Gareng. Mundur kene, Le. Kurawa tekan kene ora ngundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petro, aja gelem. Rawe, rawe rantas. Malang-malang bakal tak putung. Tontonan, kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndareke Ndara Janaka iki
Dara Janaka muksuh cakil caklipatine Dara Janaka krubut buta 40 wena tak rampungi dhewe. Kuwi le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon le wayangan endi gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu wis nangis kok. Muksuh buta 100 reng mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulah yang berkini tontonan ku naik hati aku ngapusi ojo duta kakakmu lolo gareng tangan. Tuti lamun gak tututan lamun masa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo ong ong runanggono magawiyo kelari rawang wang oh iki gareng nggih Patih Sengkuni rekyana Patih kula ing abdi Purnala Gareng. Mburi kae ora panglik Bagong. Nggih rekyana Patih. Menika ingkang wingking ndara sinten Surtayu? Yo, aku Surtayu Bagong. Wah, la iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye, goleke pedhi apa? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Wis senengane kok mujeng kakane sing ora apik to dongakno kakane menang kok patek-pateke ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku nggoleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petra piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewangan wau. Kula matur sama Prabu Darawati, nek nganti Petra ora lakon dawuh karo Puratawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalane pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Puratawati, Petra nglalu, nek Petra nglalu kula kelangan adi. Mangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Pati yang ngestino ngewek-ngewek cakepnya tak ngewek-ngewek Reng, mbona ngono kuwi Reng aku sih deg-degan nih ngomong kamu terlalu ngawur menengah, ini tak ngejontrol mendono susi sak ngerubut aku gak bakal reti loh, lolo garing suaranya aja cakepin aja dewe sakarep wong cang-cang budi kok harinya orang bebe sakarepku tegesi kewani karo Kurawa weh suwani ngadep, nengen ini tegesi aku suwani ngadepi Kurawa aja main kue, Surtayu ayo Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarma, Dursina, Dur. Moga tekan maju kabeh. Kok tak nggo nekrang sih kae. Wene bocah iki mripate kira tangane becik kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak iman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadhi iman kaya bayi iman-iman. Teng mriki dibukteke sapa sing iso ngalahke Nala Gareng? Menang boyong Purantawati semono go Kurawa bubar sekotane Nala Gareng Petra dawuh karo Purantawati ngono ta Gong cocok si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa mang maju jajal Nala Gareng apa Kurawa sing bakal mundur saka babaratan Thank you.
geleng tenan nih gareng bareng gelem pencak wah wis nang delok awake we wis ora pokro babar blas awak mengkari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang bengok-bengok banteng rono banteng rene wah seneng aku reng bangga aku duwe kakang kaya kowe ora ujar ora kaul saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe reng saking seneng-senengku tenan aku pengen nonton selanjutnya kisahe kaya ngapa nek gareng kaya iso ngalahke Ndara Sutayu. Dataran siswa Sukolimo aku diajari ngene iki mergo aku trampil terus dadine aku kena ora sasok disambi omong nggih aku ro Petruk ampuh sapa ampuh kowe tenan Petruk nek gelut ya gelut ning nek kon nampani panahno iki ora iso kon nampani tombakno iki ora iso aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka aku jane ya dikeki mosok domong ya tenane mundur aku ora digawe kaya ngono kuwi digawe japa mantrane bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes tes dadi banyu matke iki aku wong suci ora tau colong jupuk tumbak ngenengi aku dadi tumbak rongso andol kilon kowe ayo bali rasa dada ujian wongki kasetannya dewe-dewe mas weh lah kok malah kalah hampir biar mau kuy bapak lu ngata apa biar menteng tua tes-tes dati obanya yo saiki bapak lu ngak biar menteng kok tetep kena awang bapaknya menteng kok bapaknya kelayapan bapak lu ngatapa biung meteng tua tes-tes dadio banyu yo bapak lu ngatapa biung meteng tua tes-tes dadio banyu terus sama aku wong suci ratau colong supo kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsoan
Bali, Bali. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Gong. Lah tenek ora der. Wah. Kuwi men siti. Heeh. Kudu tatak tanggo-tanggo. Ha iya. Ayo diteruske, Rek. Nek pancen kowe anu pono kane ndara Janaka bales kae Surta yo. Balese, aja kuwatir. Pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah kula menika gelutipun kalian Petro. Lah iya ning sagedhakan menika mengsah garing. Wah garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petro. Arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer kula sumanggaken men kula mboten saged ngatasi pun kula sumanggaken loro kabeh awak kula. Muncal iki tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyaut itu mbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nomo mokal. Ponokawane Janaka mulo keterampilane ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh mboten. Bagong ora tumandang, mboten mandiring. Mundur, Man. Kok bathukmu biru? Ditendang Bagong mongkole nendang nganggo teklek teklek kayu niku maklothak ngoten larane ra jamak-jamak kula sumanggaken gawa gaman pun mboten sang gawa gaman ya kalah sulaper merkoso uripe malah musuh Ponokawan kalah isin menang ora kondang sinten sing ajeng pripun-pripun sing ajeng nambani Kurawa sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya lah terus apa iki sing durung maju Dur nun. Maju oleh Cah Bagus. Wah nggih. Nadyan rada abot kula lakonane, Pak. Sapa ngerti gareng gila kare kula Bagong gila kare kula. Mami nggih lak maju, Man. Hati-hati ya, nggih. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, joget iki bebas kok. Jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng. Oh, caedan.
Lara Dursasana ya. Ajeng napa sampean goleki Garing karo kowe? Nek pun ketemu, tak labrak. Ora gelem minggir. Wala salah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali mingkari jeneng. Berarti mriki ajeng ngelabrak kula. Ya. Wani kowe karo aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lawe iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempuke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalmotan kena kene lho. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Are jajal piye? Hah? Ora meng kok ana omong. Oh, are ngopo kowe? Are ngantemi aku? Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora meng sembrono. Lho, iki tenang kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asri iki. Ya kowe. Walah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Nek kok bales lho. Perang iki ngene iki, rasa dadak kokian begijikan sing bagus sapa sing ampuh, ya kuwi sing isih urip sapa sing gledak kuwi sing kalah. Jarane adu atau sing sirah. Ya kowe wis. Walah kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo yo yo. Ya kaya yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwatir. Ya kowe wis. Gon mburi apa piye ya? Gon dodo apa ya? Ha iki cah kendel ngene iki ora kok meng halo wae. Halo wae foto antel pisan modar malah kewirangan to kowe. Ha iya, ha iya. Rasa kok kan jogetnya kowe. Ngene iki lho kendel tenan. Gon mburi apa ya? Oh, kowe ra wani ngene iki. Sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nya ayo. Ya, mburi piye nya ayo. Lu kok meng gelis piye? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya aku iki lho nya, lho dimatke tenan, gek ngantep. Mburi piye nya? Kowe tegese cah kendel tenan. Aku ya wani nya ayo. Mburi piye nya ayo. Ayo aku ngene lho nya. Ayo nya. Oi se. Hei, arek ngopo ayo. Buri wae piye nya? Buri ya buri. Ada kira. Wong iki wedhe. Bures ngono ya modar tenan. Yo, kesuwen. Dijajal. Yo, nya. Nya. Modar kowe ora apa-apa. Lho, ora apa-apa tenan. Ora apa-apa wis do ngono ya. Gue nek utekmu wah, aku wis randi utek. Oh. Gue nek kowe gagar utek, aku wis randi utek dadi ra iso gagar utek wis santai wae to. Pisan ada. Yo. Yo. Cak sirahmu tenani kowe. Mang tenani, guys. Oh. Biar kowe. Ayo. Lho wis e. Ora krasa. Wah. Ngecek. Wah setan rata tanan ora pindho ganjil wae kena manut ya ganjil kene ping telu ping telu waduh iki ora kebales sira aku resiko ya guys pecah siramu biar weh la ora apa-apa ya ya gentenan ya waduh mau perjanjian ora gentenan cara ngendi perang ora gentenan. Atene seneng kowe buat-buat. Kene iku wis ngrasake iki ya nganggo ngamper te dur. Lho. Ora basa karo aku, ora basa ya ben. Yo guys yo. Yo mati tenan iki. Aduh. Eh, tumu kula bapa ngakon se buku pertiwi. Ayo wis. Kowe lu ngerti tangane Bagong mau kanggo ngantem sirah sapi wingane pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Wis jenengane ngedonke mungsu ngono kowe. Kowe ngomong kok, omong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan, alah ora engko sigar tak plestere. Ya ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Ya. Semerah. Oh, kowe ndonga barang. Wong iki arep tumindak apa-apa iki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, nyo. Apa ya? Kau ini ngapain? Ah, kau ini setan! Kau ini
wis ngampet ambegan ora sida. Apa ora ndak apa-apake kok wis ngampet ambegan. Aku wis nerut ngono. Kaya wis piye ngono. Ya kene yo. Ben tak. Wah. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Rame iki, rame. Isor setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambue, padha-padha ambue. Eh, aku ping telu mau. Kok lagi pisan iki? Oh iya. Kene, kowe ora dijeneng. Iki Pangeran Patih dijeneng. Oh iya lali. Siap, siap. Popo. Ayo terus ndi mau wonge. Wis buyer aku wisan. Ora mumet pisan. Yo terakhir, yang ketiga. Yo. Ah, perang ngene iki ra kenal. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora sandadak gabrus-gabrus ngenteke tenaga. Iya. Yo siap, siap. Sedo. Dua, tiga. Wah popo, wah ramai ni. Yo terus ke. Waduh, ginang goleran saya utut-utut saya rasa. Oh perang kau ngaku utut-ututan barang. Nih ramai deh, nih aku jaluk. Wah, ragu kau yo naik. Berasanya kau yang ut. Saya ringki. Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok nyo pisan. Pindho ya. Ping telu. Sini. Wis aku tak antuk ora ngrasake blas to, Gong. Ha ya wae anggere ora muni lara cangkeme ya ora lara. Hop. Mudar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa ngene. Ora ya. Ayo, madhep rene. Ngesoki aku. Ora sida kok. Tolek meneh siji. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap, siap. Saya ulah tata-tata. Siap, siap. Yakin, yakin. Ayo. Rampung nyawamu. Sile ke palu aspal. Eh, Dir. Kaya mau gayeng kok nyenyet. Kok ngelekar. Wadake kalah. Ayo. Ijatai kowe, Le. Sis. Matane. Boleh. Lek jenggolmu melocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak Bali, enak. Lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Jalan syukur tani bau nih iblis anak. Walah dah. Polong kau ini derajatnya lo kare kalau bagaimana kau ingin asmaran otomantur Prabu Baladewa.
Kowe nyebarake marang Rata Mandura Prabu Baladewa. Nolo gareng ora bali tak glandang negara dadi apa. Apa-apa aduh kayak abang kayak ngono kuwi kuwi nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan muni piye kowe muni mripat kok ndok ceplokan ora muni tak tambahi brambang tak ajar tak ajar tenan lho ora nyepereke lho Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol tenang nih aku lah bain ayo pokoknya gue kudu ngerti aku lah ngerti tenang bang orang ngerti tenang orang ngerti seret jopor kan wah wajah bangkong ten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang kang kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlambi tulumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngestina mangkepyake para sata Kurawa. Pon bilani Bapa Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngestina. Sirahku suarane tok. Apa ora kowe? Nyepelake. Aku nek wis nesu ora bae-bae. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngestina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya umbeng iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandane awak. Kuampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijene. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat. Papat. Papat limo karo aku wis pas. Ana perang par gonggong ngarep. Ora guyon iki serius iki. Ajar tenan kowe. Ora. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene Mbah, kowe iki men kepenak kok, Bagong. Kowe iki anake begawan A misale. Tawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C? Ngono kuwi mung kari omong. Mung kari kepenak. Mung kon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bang. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak tutuk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh, lele.
Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa bathoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak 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 ngak. Ya nek gawa damen ora kuat kan ngak. Piye, Gong? Mboten ngerti e wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Ah mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti njaluk diajar ya kula seret saking Datulaya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa kanggo nyandangan cara pendhita? Gunane apa kanggo sandangan cara brahmana? Tetheli sandangane. Tetheli, turake katoke cawet. Iya. Gulange pengke jepreti. Aduh. Kurang lakon wis mules aduh. Aduh, Bagong aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kae kowe kudu bloko ora boko iki. Algojoko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja diperoi. Mas aja diperoi. Kok kaya ana campur sari to, Den? Tapi ndelok sik ning Durna cekeli. Yo ndelok sik Durna cekeli.
suwon ya. Nganti bingung nok rasane. Ya ya ora apa-apa. Kabeh mengko rak mlaku tekan paripurna ya no. Iya. Matur sembah nuwun kagem menjenengane Bapak Lurah. Ya, Pak Momon ya sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe ana ing adicara gelar budaya rakyat ana ing kelengkapan kene. Ya, matur sembah nuwun. Iki papane pancen digawe beda mergo sing ngersake warga saka kelengkapan kene no. Ya. Lan penjane Pak Momon ngudarane apa dadi panuwuning para masyarakat nimbali karo awake dhewe sinambi panjenengane wis purna tugas. Ya, purna tugas e wis semono. Nek isih dikersakke dening para warga masyarakat panjenengane tetep siap sedia minangka dadi pamomonging para warga masyarakat lan pepayunging para warga masyarakat lenggah minangka kepala desa. Ya, lenggah minangka kepala desa meneh. Ngono ya, Mak. Ya. Lah saiki ya sembangane golek sing liyane engko memilih kucing dalam karung malah entuk kucing buriken malah. Ya, wis opanane wae diteruske wae. Ono dasare ya penjalane pembangunane ya apik, iso gawe rukun masyarakat. Ya. Nek ming sak periode mengko iso diteruske meneh rong periode bakal disane apik, bakal disane becik ya no. Ya, pancen ya ngono ya, Mak. Ya. Ya, diaturake. Ngono ya. Heeh. Mau awan ngebel karo aku. Nek neng nggon banner pancen lakone Wahyu Senopati. Iya. Wis di luar kepala kuwi no. Ning bareng tekan kene kok kaya diubak-ubak sirahku. Mergane lakon kok dobel iki lho. Dobel piye? Mengki lakone ganti Bagong Gugat Antarja Ngajar Durna. Lho piye? Modar kuwi. Iya. Lah wis tau gawe to Bagong Gugat wis jejer pisan kayangan ning anjuk Durna Ruantasena kepiye engko nek ditagih karo Pak Mama? Iya. Gawe neh. Iya. Ya wis ora apa-apa neng kene ling gawe. Neng kene ling gawe no. Iya. Ora karo mlaku ya, Mak. Heeh. Nek ora karo mlaku ndak malah ngrekoso. Engko nek nganti ora gek ayo bintang tamune gak ditokke. Mantul ora. Penonton nek ana Mas Bagong rak keras to. Kok ana omong. Ayo, lali janjine. Nongko nganggo bandem lho. Ha iya. Ya sabar Mas, sabar. Wedan, wedan iki gedhe banget iki. Nangis nang panggung ngarep dhewe. Ya nang cedhak panggung wae ngarep dhewe. Ayo, yo. Ayo, Apri mana Apri? Ya, ya. Monggo Mbak Apri katuran selak diarep-arep penonton sing anarkis. Gon gek nganu karo Mbak Mimin monggo. Klintong klintong numpak andong mabel klingklong. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cange. Sugeng dalu Mbak Apri Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mak Cange. Kepanggih malih. Piye lek rasane atimu? Ya seneng to ketemu kanca-kanca warga laras to. Senajan to rada rempu-rempu awake ning bareng ketemu kanca-kanca warga. Dadi semangat. Kaya pulih otot bebayuku kok no. Carane wong manak ngono ki langsung beger meneh ngono lho nak. Beger ki apa to? Maksudnya langsung ora ngrasake lara mergo ketemu kanca-kanca ki dadi lan dadi tambane. Iya. Luwe-luwe ketemu Pak Lurah margo luwe. Nggih, Pak Lurah. Sampeyan wae ora wis diancam kon tekan gara-gara to.
Cik. Biasa bae ngguyu ki. Mbak Mimin belah pripun engko nek kesuken ya kula konangan wadine no nek bengi rada raketok nek esuk ya ketok banget to Mas ketok lanange no. Ora apa-apa ya. Pak Lurah niku wadi kula lho, Pak. Mboten apa-apa Mbak Mimin. Cik, insyaallah mangke. Arek esuk-esukan kok. Wis esukan sapa? Ya sing ngersake to karo Mas aku. Nggih, rencana mau ki wis Pak Lurah sing ngendika karo aku. Nggih. Mengke Pak Sunarto, Pak Mobrot kok Pak Momon. Oh. Pak Mobrot. Aku ki ngeling-eling nganu apa jenenge parapane Pak Lurah ki Pak Mobrot. Ya, Pak Sunaryo. Ya, mau ngendika mengko nggo goro-goro terus engko nek iso tak candhete nggo bancakan sing bubari tenda. Nggih mboten. Arep ngrambul kowe lek. Cih ning mengke nyengapunten iki rayi kula rada mboten sekeca badanipun. Mengke digarap alus mawon nggih niki. Mengke aja nggih gradakan kula mawon, cih. Sing kuwi rasah kono omong kuwi sabar-sabar Mas Bagong sabar. Iya. Mas Bagong niku teng pundi to kok sing bengok ae. Kok nek sing ngomong aku kok aja sajak ra renoi ngopo ngono lho aku bumbung. Aku sing ampri nggih ndorong tasen nggih. Hooh. Lha kula ngendi kok Ndoronta Sena Mas Bagong li nonton kali Ndoronta Sena. Lha nggih. Kok ya Ndoronta Sena iki kok ndelik bar ya ngerti wong ayu ya. Wis rasah digagasen Ndoronta Sena nduk sing penting bakune ndongake warga. Warga Klaci. Klaci. Heeh, Klaci. Nggih. Menika wonten kathah nawala Mbak Ape. Nggih. Ya, nyun lagu Gubuk Asmara Podang Kuning. Salam Pak Lurah Margo Luwe, salam sedaya warga Klaci. Oh iya, persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan grosir Fajar Group, Bapak Haji Saidi lan Ibu Hajah Tinem. Pak Haji Saidi, matur nuwun. Nuwun Pak Saidi. Wonten malih? Wonten malih. Sugeng dalu kula saking jasa tour travel Natural Trip Jogja. Klaci satu Margo Luwe Sregan Sleman nyuwun lagu Kembang Rawe. Lah iki sing disuwuni ora mangkat sapa? Sing disuwun nyekar Mbak Lian ora ana iki. Ya lagi ngasuk. Monggo dipun aturaken. Di mau ana sing dina sak sampun sak titahe rasah dipeksa ya. Lebih sakit to? Mboten jane niku ming kas kekeselen ngitung duit sumbangan. Wah, kok duit sumbangan pripun? Wingi parti gawe to ngene apri. Oh, parti gawe niku malah bathi vario barang iki wong ndek gawe kok bathi aku yang niki. Jane tamune iki tok suguh apa to pri? Ora tak angsul. Ya ora nulat Pak Seno ngono lho, kelingan ra Pak Seno kan ndek gawe kaya ngono. Kok regenge kaya ngono ya mesot ana sing nyela lho. Nek aku ya ora nyela ya mung ngelingke sesuk meneh nek kau kan kerso mantu aja dibaleni lelakon sing wis kawuri aku ngono kuwi. Lelakon piye maksude? Kae bathi mobil e wayang anu digawe kae Pak Sena. Mobil nabrak cengelmu kuwi. Lah nek mboten ta Pak? Wong ora kok. Tati ning ngapusi kowe. Kowe sing ana aku lho golek bola lho ngono kuwi lho. Mbok nek barang ora fakta ora ngono kuwi isen to aku ndarani nganu mak Pak Sena. Pak Sena wingi wayangan kok malah bathi mobil. Ngawur. Tumbak cucukan. Apa sing ngomong ora? Niku ora bathi mobil. Lah napa? Lemah. Malah. Katerakan gubuk kasmoro kemawan nggih. Leres monggo dipun aturaken. Ya. Nyingkir. Nyingkur. April nembang dulu ke sana. Iya, iya. Mas Bagong. Wiwitane. Enten apa lho? Ini kan pasti ngomong, Antasena penggemar banci ya. Buatan penggemar, penikmat. Omongan mi lho, Pri. Gong li udut uwis, gong kok kebal kebun. Wiwitane nyingkar, nyingkur. Aku ora nyengeni kowe ya, Pri, ora nyengeni dongoke. Lha nyapa? Mula manajemen waktu ki perlu. Wayahe wayangan derek Pak Sena ya wayangan, ning mulih wayangan ya wis istirahat.
Nah, mulai wayangan dari Pak Seno jam loro jatuh bacut ke tetek rong jam ya wes toh Pakmu rusak. Ya ngulek tambahan no. Kurang oke, ra bersyukur. Lingsem yen ke mutan. Ngambengi ya wes. Tak tonton yang streaming ya wis sewengi. Lanci. Nanti ono banji kok turu ning kursi penonton krukup lenggang. Lah gini ku Pak, di waktu setengah jam gue istirahat manajemen nah, waktu ngoten nek kudu iso ngono, ngaso niku kudu ra ketang sedilo mesti kudu. Lah kudu, urung nek bojone mbringkal barang rak malah dadi ra sito istirahat. Bojo kowe ndi bojo ta? Rasa dumum kene-kene nduk wong agek nikah sego pindang kok ku ndak. Bojomu yo. Nikah sego pindang iki apa? Nikah desa ngoten lho disekseke RT RW ngoten niku ning durung duwe kekancingan, dadi durung duwe kartu nikah dereng duwe surat nikah, dadi durung duwe kekuatan tan hukum kanggo putrane. Ning bojomu ki ya wong. Ya wong. Kowe nek ngomong ngono kuwi nyawang rono. Iya kok nyawang. Lah ngono kuwi wujude apa nek ngono kuwi? Lho, sing mbok tuju ki Pak Eno ta bulak elala. Klambine sing padha karo ngono aku ya, Nduk. Enek slerete abang. Pak Sino iki ora sanso sepuh malah sanso ngenomi ya. Dhisik nek gak akrung derek karo mangsaku kok cayane iki aclum. Bareng aku melu ya aku melu seneng ngono iki berarti aku bisa menginfluence orang untuk semangat. Semangat. Tak kemu ndak enom ngono. Mu ndak enom, mu ndak bergas. Dhisik wis ora kok bareng kumpul aku kok bergas banget. Giras lho. Zaman mung anik blorong kuwi urung gelem giras. Bareng ono aku giras. Ayo bacut kena. Lelampahan kangka wuri alam penontonnya ono sing wis munggah panggung lho nak Mas Bagong. Mas Bagong iki nyaru wuwu sae lho. Hah? Lho lah. Iya. Orang nyatek-nyatek. Pegawane melu. Tresno tulus natyanengku bekas mara. Ya, mangga, ya. Yang liwat aku kelingan kubu kae biyen tak boleh neng jaga gebrak tulisan warna apa tondo isih
bapak eh sasar susur. Mboten napa-napa santai mawon. Santai je? Nggih. Mboten ditukani to? Mboten. Nah, lho kok sinten jane ra duka kok kaya ngono ki piye to? Ngopo e gong kok bunga-bunga? Sing nyanyi bandine tuwa. Kula ra apa nyuwun pangapunten to penjaran menika kok wis nyuwun ngapura kok ya isih diwaoni lho. Wis. Pait. Eh alah wong menungsa kambonan salah lali luput. Niki senes kula niku. Penonton niku wonten Mas Bagong lho. Niku nek nyuwara sak penake dhewe. Oh. Mas Bagong iki roh kowe kok roh tawon ya Le. Lah iya. Pait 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 ngono. Nek Mas Bagong ra apa-apa ndarakku Mbak Limbuk sing ngono kuwi ra ya. Warane kan beda. Beda dirungokke mulo iki. Iki niki ndaran tasena niki. Apri ra niki. Wah iya. Jan umpama kowe dok tenan tak pek. Ya apa kowe iki? Gelem kowe, Gong. Bedane apa mimin karo April genah. Walah sing tuwa nyaut meneh. alah ya ora tak ngomong ning kene kon ngomong kok ra etuk. Tak adol ayu gegegae ya, Pri. Ya no, men dialemas Bagong. Susulan Mbak Apri menika ingkang tamu ingkang rawuh dipun minangkantung Pak Kurmatan Pak Camat dan Ramil Kapolsek saking Dinas Kebudayaan Sleman Kasipidum Kajati DIY yo yo karo Bapak Haji Hardo Kiswoyo iki sing calon Bupati Sleman nggih matur sembah nuwun Dokter Bapak Sunaryo nggih Pak Hardo Kiswoyo iki sing sesuk arep mencoba mencalonkan diri. Ya. Ya muga-muga ya kasembadan ya, Mak. Amin. Anggere gelem bayangan ya. Ha iya. Mangga. Ana Pak Kasih Pidum lho. Bapak Kepala Seksi Pidana Umum. Gelem ra dipidana? Ya ora ora ndek salah kok dipidana. Nek adik iki mlebune tipiring. Tipiring ki apa? Tindak pidana ringan. Kok ringan? Waria tetek, pengemis, ngono kan maksudnya tindak pidana ringan. Dadi ora dihukum berat. Ora sampean kok nganti apal men lho. Nggih apal tau keneng telung dino barang kok kula kok.
Maksudnya ini kan orang-orang ditahan. Ini dikai pengarahan dibina. Mula mlebu ning dinas sosial. Pidana ringan. Penyan pengen ngerasa ke pripun telung dina. Mang gelungan ngeten iki. Emak. Iya. Eno. Mangga. Cek net net cek ningati. Datan luntur. Saya gubuk asmara. Nggih, kapan dipun atraken? Sak kamat-kamatipun nggih Mbak Limbo, jeng carakane. Sujono aku ki menang rupaku ayu, nggo rupaku elek ngono awake teng greges suarane ra masuk ngono ndah wong ledo moyoki ya, Pri. Leres. Tujune apa? Sujono rupane ayu aku ki ngono. Ayu ki sing nyawang sapa? Sawang saka sedotan es ya. Iya, sangeten lho. Kejaba saka saking menika Mbak Mimin, Mbak Apik saking menika. Menika gelar budaya menika ugi menapa pisungsunganipun panjenenganipun Bapak Lurah Sunaryo. Ya. Sing wis kepareng purna tugas ngono. Nanging panjenenganipun ugi tetep sumadiya benjang menawi badhe dipun daulat dening masyarakat supados ngasta kepala desa malih. Ngono ya. Si Bapak, tur iki kabeh mau disembadani Pak Lurah dhewe tanpa memungut biaya speser pun leres masyarakat luar biasa. Hebatnya Pak Lurah, tepuk tangan kagem Pak Lurah. Wis cetha kaya ngene kok ya nek ngantek sesuk ora ngantek dipilih kok ya alah kaya ngono kuwi. Pokoke sesuk ngantek ora wayangan meneh oh titenono. Kok Pak Lurah kok mbok incim iki. Ora ngincim lho jenenge nek niat baik iki ra ya disegerakan ya ora apa-apa to. Apa DP nang saiki? Lah napa kula DP sakniki pun Pak? Maksudnya kok malah kowe sing DP iki piye? Lah men ora pindah dagelan. Men ora pindah gamelan. Ya, matur sembah nuwun. Cih. Menika kala wau gubuk asmara. Sampun, cih. Podhang kuning ya ana. Sampun ya, Mam. Gereng. Ya diaturake saiki podhang kuninge. Podhang kuninge, Mbak. Sinten? Elisa. Ya. Ayo, Cih Elisa. Men iso gojek karo Mbak Mimin Mbak Apri. Mangga Dok Elisa. Nah. Nah, nek iki asli ayu nek ya Allah. Polahmu ki lho, Sa. Kamu kenapa? Alhamdulillah saya kamu, kamu sakit. Saya enggak sakit, masih bisa difungsikan sebagaimana mestinya, ah, Mbak. Beneran? Beneran. Kamu sakit tapi pucat loh. Kok kamu tahu sakit? Deh. Coba pegang. Coba. Tuh kan dingin. Dingin. Kamu sakit. Iki panas, sing kene panas. Ora sing loro. Sing loro ki Apri apa Mimin toh? Yang sakit tuh Kak Apri. Oh, Apri. Sehat-sehat ya Kakak ya, Apri. Terima kasih Elisa. Jangan nek, sakit, hati-hati. Nek dia sakit semuanya kok. Kenapa kok sakit? Kok semuanya ki apa? Nek, aku nang sebagian sing sehat. Hah? Sebagian iki sing endi? Engko tak foto. Gila nih.